Saya itu sampai heran Gus Yusuf. Mas Idos, dari semua musibah kapal, musibah gagal panen, musibah pupuk ora karuan, musibah asap, satupun tokoh-tokoh Indonesia tidak ada yang mengatakan farudhu ilallah wa rasul. Tuhan kasih olah-olah langka. Makanya kemarin saya di Lemhanas sekolah, itu guru saya itu dan masyarakat ekonomi ASEAN bakal negara Indonesia terpuruk, bakal negara Indonesia pada ngelih kabeh, bakal bangsa Indonesia pada sengsara kabeh. Kula ngacung kayak orang duwe agama sampean jenderal goblok ngaplong sampean. Masih ada Tuhan, masih ada Allah. Allah itu menciptakan semut dingin banget, paham? Perkara pangan mesti jamin karo Gusti Allah. Ular gendut ning jero itu uri ora tau mambu apa-apa pe dibuka lemu kok. Ana maning, siji maning, cecek. Cecek kuwi panganane lemut. Sing mangan ora bisa mabur, lemute bisa mabur. Angger dipikir secara polo nyandak apa ora sampean. Dilala Gusti Allah menciptakan ilate cecek, kowe kaya lembut badon, lelep. Kaya kowe dadi lembut iya. Marane dikira lembut badon diplok plantep kaya kowe. Ning dilala kaya kowe. Namanya geo spiritual. Spiritual kowe sing presiden nanti kan gubernur, bupati pinden kaya nyongetok lah. Yang mengembus-embuskan tentang masalah spiritual penting nemen. Lah sampean si mene kaya iki mene sing pan ngupai sapa anak ya. Langka. Sing ngundang anak bleh. Langka. Mau maca bali godo. Teka mene ikhlas balik ya ikhlas orang gawe keributan. Pan luru apa? Besok bareng maring swarga. Sing ngomandani iya oh ya. Awas sampean muar manjing swarga telinga ora dijak awas ya. Cekel sikile larak temenanan sampean. Saestu bib. Sampeyan tabung bae Nabi Muhammad, sertifikat swarga niku kan namane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan putune ta liyo lan nyumpri men. Ya bro. Si melu dicak menan, terutama Romli kasi bayari kada kaya ku. Kudu dicak sidarane. Nggih okay. Jadi sampean war takone bisane ku apa sih? Mari ngabib sih apa sih? Kan lurus warga ndak bareng. Ya kuwi bareng. Angger mancing swarga teli rombongan. Malaikat yakin keder temenan kene di sampe lha. Bisa apa sih kene dah? Bisa apa sih kene? Wah, wis terus sepe terus. Mulane besok war takone malaikat meneng, aja ngomong, aja jawab. Man robuka meneng rombongan terus cepet-cepet ngarepku. Terus kaya lagi sol-solan permancing. Mirip kaya persis kowe. Man roh buka meneng bawe set mar ngomong ping telu bupatine di anu kok jebopo mana Pak Bupati jawab set malaikat ki rombongane Habib Syekh oh iya masuk mlebu Habib Syekh asekam iya mlebu manjing si Habib Syekh teng pundi lho kok njero kowe karo mbae kae beceran kaya kowe ya paham bro paham. Anak maning kon pengen sing arane endah kaya Gus Dur ora ditakoni malaikat pengen kon nang mati amanat tulung ngarkon mati besok aja dibungkus nganggo mori mesti ditakoni bungkus nganggo godhong biar malaikat takut man rebukak nyang udu wong nyong lontong saya kok apa